Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. وعلى آله وأصحابه الذين نالوا السعادة الحقيقية في الدنيا والعقبى. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. أما بعد. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan nderekaken pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sesarengan ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa'alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya kathiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Rahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 108. Ini halamannya juz awal yang paling akhir. Halaman 108 baris kaping gangsal. Sataro anwar sarairi bikata ifid wahir
ijlalan laha an tabtadila biwujudil izhar wa an yunada alaiha bilisanil istihar. Sataros nutupi sapa Gusti Allah anwar sarairi ing pira-pira padange jerone ati ngali-ngali bikasa iki doahiri kelawan kandele pira-pira penampilan lahir. Kenapa kok ditutupi ijlalan karena ngagungaken laha maring anwarus sarair, ngagungaken antubtadala ing yen to diremehno, antubtadala ing yen to diremehno apa anwar diremehno biwujudil izhari kelawan wujudi ngedeng-ngedengaken wa anuna dalan arep yen to kena diundang sapa alaiha anwar diundang bilisanil istihar kelawan populer terkenal kang koyok lesan. Bilisanil istihar kelawan lesan kuncoro, tegese kuncoro populer terkenal sing koyok lesan. Jadi wangsul datang soal nur mulai pembahasan soal nur menika mulai saking dawuh mataliul anwari al qulub wal asrar nggon metune sinar pepadang hakikat padange kerohanian niku nggon metune saka ati lan siri saka ati lan siri sing sampun kula contohaken nur sing paling gampang dirasa sak tingkat kula panjenengan nggih niku nure keimanan, nur kepercayaan kula panjenengan terhadap hukum halal, hukum haram. Malih ninggae malih nur ingkang saged manggihaken sifat-sifatipun Allah, memahami sifat-sifatipun Allah. Lajeng minggah malih nur ingkang saged memahami asma-asmaipun Allah. Nah, sedaya menika nur sing muncul teng jerone ati niki niku diseleh dening Gusti Allah. Sing sumbere nur sing diseleh teng ati niku saking nur hakiki ingkang langsung saking gudang kegaiban. Niku nuripun Allah piyambak. Nuripun Allah piyambak. Nah, mila saking menika nek ningali niki nur niku nggih tingkat-tingkat. Nur niku tingkat-tingkat. Tembok niku kepantulan srengenge napa kepantulan lampu niku temboke niku ngetokno nur dulu. Tapi nur sing metu king tembok jelas mboten sami kalih nur sing medal king lampu. Benten malih. Benten malih mangke lek nur niku mantule teng kaca cermin. Niku nggih benten malih. Jadi ternyata yang namanya nur melihat istilah matolek. Matolek niku nggon metu. Nek sing metu niku srengenge nggih padang banget. Lek sing metu niku lintang nggih padang mboten mawon. Sing metu niku bulan luwih padang malih. Lah kan benten-benten.
Mula wonten mriki dipun istilahaken nur napa matolek niku wau. Nurul kaukab sinare bulan. Sinare lintang itu jumpamane ilmu nggih, ilmu sampean pengetahuan tahu. 1 tambah 1 2 ngoten niku lak ngerti sih. Mungkin enten Nurul Qomar. Nurul Qomar itu mboten namung 1 tambah 1 2. Tapi sampai enten ngerti lek gedang sing siji iki halal, gedang sing siji iki haram. Niku sampai rodok padang ngoten. Enten malih sing luwih padang malih sampai dlereng kaya srengenge. Lek wis padang mandeng srengenge ngoten niku liyane mboten ketok. Liyane srengenge mboten ketok saking padang. Hal-hal sing kaya ngoten niku kok iso diceritakno ning nyatane nuwun sewu. Kula sampeyan lak mboten iso ndelok. Enten nur sing kaya ngoten niku kula sampeyan lak mboten saged ningali. Napa sebabe? Mergi pancen nur sing kaya ngoten niku kalih Allah ditutupi. Nur sing model padang sing blerengi ngoten niku kalih Allah ditutupi. Ditutupi ngangge kandele sifat lahir niku. Kandele sifat lahir. Dik wingi sampun enten sing ndawuhake, kok upama nur imane wong mukmin sing maksiat niku dilos, mboten ditutupi kalih Allah, dibuka tutupe biak ngoten. Niki mukmin sitok tok niki pun madani jagat saisi. Lho, lha kok mboten ketok. Ngoten mergo pancen wong mukmin tampil dalam bentuk lahir lunah-lunu, serembang-serembong, jengkang-jengking. Bentuknya niku bentuk mboten nyenengno. Ngoten. Wong salak niku karo wong diskonan lak yo. Sik padang wis diskonan ya. Pancen kalih Allah sengaja ditutupi ngoten. Napa krana Allah pengen ngagungno niku. Nek niku sampai mboten ditutupi, niku mengke anggere wong mara. Ngoten. Akhirnya anggere wong mara, anggere wong niku celuk-celuk, anggere wong akhirnya gak sida dadi mulya. Jadi napa nggih? Barang niku lek mulya kan mesti dijilik. Sampeyan di barang larang mesti sampean delik. Foto-foto kertas ngoten, kertas sertifikat ngoten sampean simpen ning lemari ora diketok-ketok. Tapi nek kertas undangan sing wis ora kanggo tanggale kliwat ngono sampean ngruki pas. Nggih ngoten. Nah, mulane nur padang sing pikantuke saking Allah langsung. Sing niku saged dibuka rahasia berbagai macam rahasia. Niku mboten dieber-eberne kalih Allah. Sing ketamanan ngoten kan wong makrifat. Lah wong makrifat niku kalih Allah mesti didelikno. Lah delikno piye? Delikno apa delik teng jero guwa mboten ya didelikno kumpul wong akeh. Ya kumpul wong akeh ngeten iki ning ora ketara. Dan mergo lek sampe niku mengke ketara ngoten ngetarani ngoten. Akhire mboten sida ketok mulya. Mulane para nabi, para rasul niku mesti ditampilne kalih Allah mboten patek nyenengno karo musuhe para nabi. Mboten enten ceritane nabi ujug-ujug mulya ujug cilik. Mesti napa ketok asor untuk saat itu. Dan Anwaru Sara'i utawi pira-pira padane saraya.
pira-pira padange intine ati iku innama khufiyat angin pestine disamaraken apa anwarus sarair disamaraken anil liyane saking ngeden bima sebab barang satara kang wis ngaling-alingi sapa Allah ing anwarus sarair bihi kelawan mat rupane min kasaifi dzawahir rupane min kasaifi dzawahir saking kandele pira-pira perkara kang wadah lahir padahal ma'an zuhurat tam sertane sak temene pertelo atama kang sampurna iku layang bagi ora sayukja apa zuhurat tam ora sayukja iku aneh layang bagi ora sayukja apa an yakuna arep yen to ana apa penampilan sampurna zuhurat tam mau ora niku ilalaha kejaba kedue anwarus sarair ngoten padahal mestine nun sewu lampu sing padhang karo lampu sing mendrip iku cara ketok-ketokan dhisik-dhisik sing pundi ya cara wong nyawang mesti dhisik sing padhang kenging apa sing padhang kok ora ketok padhang ya pancen dialing-alingi ben gak ketok padhang ngoten sakjane iman itu padhang banget saking padane iman sampai perkara sing ora ketok-ketok dadi ketok tapi wong umum wong awam niku sampai ora iso bedakno iki wong iman apa ora niku sampai ora iso bedakno nggih ta nggih wong sing iman karo sing gak iman niku lek ning warung bareng lak padha persis nggih lho saking pintere Gusti Allah nutupi ngoten iki enek wong iman iki enek wong mboten iman iki sing wong iman niki nalika maca niku padha nyekel gedang goreng niku sing siji iso ndelok lek gedang goreng iki enek jalur rahmat saka Allah niku nyata teng atine niku nyata padang banget sampai ketok rahmat Allah teko niku sampai ketok sampai enek gelumbungan gedang goreng teng dhuwur piring niku ndek langsung ketok masyaallah masyaallah iki enek gedang kok ngundung ning kene iki asal usule lak yo enek sing nanti tapi bagi sing siji ne halah iki wis gedang ya dipangan laplok-laplok bar ya bar lha niku bagi sing bakule niku wae padha antarane wong sing mikir nek gedang goreng niku rahmate Allah karo sing mikir gedang goreng ku isine weteng niku bagi bakul sing delok padha mergo padha mbayare nggih kenapa kok ditutupi rapet ngoten kalih Gusti Allah pancen barang niku lek apik banget rapet barang niku lek apik larang mesti rapet mesti dirahasiakno barang niku lek penting mesti ditutup-tutupi dhisik dadi ini sampean wis gak nganggep penting terus sampean beber ya engko ngono lagi napa nuwun sewu niki syariat Islam ngarani aurat sing aurat niku napane jane mboten barang niku sing aurat lek sampe niku ketok dadi cacat ngoten nek barange ora cacat tapi lek sampe ketok barang niku kena cacat jenenge aurat niku ngoten lho mboten kok terus barange sing cacat mboten barange apik wong kuwi cikal bakal kedadiane menungso nggih ya sing jenenge verji kalih zakar niku lah alat reproduksi calon menungso lho lha berarti kan barang larang banget krana niku barang larang banget aja mbok eber-eberno buka ae nganggo sandi qabil tu nikah lho ngoten arep buka lek gak nganggo sandi kuwi jenenge ngrusak kunci nah bobol ya
Upama ta padha iso mbukake tetep beda. Buka kotak sing kuncine rusak karo buka kotak sing nganggo kunci sing bener. Padha iso njukuk klambi teng jerone ning tetep rasane ati beda. Beda. Lah, ngoten niku iso ditangkap. Iso dirasakno bagi wong sing atine oleh pepadang Anwarus Saroil. Tapi bagi sing kandel mripate lahir, sing disawang ning badan wadake, maka dia memandang hukum itu adalah ngerepoti lakune wong. Nyerimpeti lho malah repot jare ngoten niku. Panjen sing jenenge hikmah, inti kebijakan ketuhanan itu ditutupi oleh Allah. Sakit pintere Allah, hikmahe napa penyembuhan niku ditutupi nganggo paite Putra Wali. Wangine kembang mawar ditutupi nganggo teko linci peri. Lho ngoten. Munculnya kasih sayang dan kemanjaan ditutupi nganggo ceriwise cangkeme wong wedok. Maksudnya sama akhirnya mandang namung ceriwise tok ya dilek-dilek pegatan. Tapi nek sampean iso nembus ceriwise wong wedok iku ceriwis kasih sayang. Mergo wong lanang kuwi lek gak diceriwisi sembrono. Lah ngoten to Bu nggih? Nggih, ora iso oleh dukungan nek. Wong lanang lek gak diceriwisi iku sembrono. Wong perkara ngempet sarung ngono ya ora telaten lho, malah biak-biak ngoten mawon. Nggih ta Pak nggih. Nah, mulane wong wedok kudune ceriwis ngoten niku. Nah, niku lek mboten nganggo mata batin. Sing atine oleh pepadang Nu Anwarus Saroil, ngoten niku mboten iso ketok. Lho, niku nembe soal sing kebiasaan setiap hari kula panjenengan nglampahi. Lah napa malih? Kalau itu soal suasana kedekatan ilahiyah. Napa malih kalau itu merupakan suasana kedekatan ketuhanan antara Allah dengan hamba. Yang setiap saat bercengkrama di sana ada istilah musofat. Musofat itu saling membersihkan. Sing jareke kawula kanjenengan tok sing dados pangeran Gusti, sing dadi pangeran ora, kudu kowe sing ngawula. Mulane kowe tak perintahi terus, mergo aku sayang karo kowe. Sing jareke kawula, tapi mboten sedaya niki kagem panjenengan, kula mboten saged napa-napa menawi mboten panjenengan paringi. Niku oyo-oyoan mau. Suasana kedekatan dan indah begitu itu justru tampilnya adalah tampil dalam ketidakenakan duniawi. Jadi iki wong nek kepengin iso ngrasakno ngono kudu dipreteli kabeh. Dunya ilang sembarang ilang. Mulane akeh wong blidru. Gitu sih, akeh wong blidru. Mergo kata Idul Anwar niku. Kata Idul Doahir, kandele penampilan lahir niku. Lah, Gusti Allah ndamel ngoten niku napa to sebabnya? Krana panjenengan Allah nyimpen perkara sing larang niku disimpen ditutupi krana panjenengan mulyane. Li annaha krana sak temene Anwarus Saroil iku rafi'atul qadri, luhur derajate. Jalilatul khotori, agung kepentingannya. Fa'ajallaha mongko ngagungaken sapa Allah ha ing Anwarus Saroil diagungno anil ibtidali ing atase nampa ina. Aja sampai kena ina laha kedhi Anwarus Saroil biwujudi idhariha kelawan wujudi oleh nampelaken Anwarus Saroil. Wasana lan jaga sapa Allah ing Anwarus Saroil dijaga min an yunada ing yen to diundang apa Anwarus Saroil apa alaiha ing atase Anwarus Saroil diundang bilisanil istihari
kelawan lesan kondang bainal agyari ana ing tengah-tengahe pira-pira liyane Allah. Nek sampai dipadakno karo liya-liyane Allah, lek sampai suasana kerohanian itu iso diteliti kaya penelitiane getih, kaya penelitiane emas, kaya penelitian mikroskop, kok rasa kerohanian iso diteliti karo ilmu pengetahuan biasa, lah itu terlalu rendah. Kalau nur iman itu bisa diteliti model penelitian ahli ilmu pengetahuan, engko lak padha karo autopsi mayat. Terlalu tinggi itu ilmunya Allah yang dimasukkan kepada orang mukmin. Sangat berharga nilai keimanan kepada hatinya orang mukmin, apalagi nilai mahabbah yang diberikan Allah kepada para aulia sangat-sangat mahal, sehingga tidak sembarang orang boleh melihat. Ngoten persoalannya. Nek sampai ngono, nek apa-apa gampang kena didelok, niku berarti barang murah. Ngoten fayaku mongko ana apa zalika mengkono-mengkono gampang dicelok lan gampang didelok iku nauan dadi macem minal ihanati saking asor lan ino biha kelawan anwaru saroir. Wakot takut damalan teman-teman wis dhisik apa mitu hadza sitri sepadane iki nutupi dikolihi ing dalem dawuh Syekh Mu'alif niki jane wis diterangno dhisik pun pirang kaset puluhan kaset berlalu. Dawuh Syekh Mu'alif dawuh subhana man satara sirrul khususiyah bizuhuril basyariyah. Subhana man maha suci pangeran satara kang wis nutupi sapa man sirrul khususiyati ing rahasiane keistimewaan ditutupi bizuhuril basyariyati kelawan penampilan kemanusiaan. Penampilannya ya biasa-biasa saja. Kayak Kanjeng Nabi yo ning pasar yo dahar yo duwe garwa. Tapi ternyata Kanjeng Nabi mengandung hikmah yang luar biasa. Ngoten. Wong mukmin ya biasa-biasa saja. Dibacok ya metu getihe. Ngoten nggih. Luwe ya golek mangan, ngelak ya golek. Padha-padha wae. Malah kadang-kadang orang metu jadu keblas. Tapi ternyata wong niku enggak ada posisi istimewa di sisi Allah. Lho Gusti Allah nutupi ngoten niku pinter. Lho saged nutupi ngoten niku saged. Ibu niku rek milih anake enek duwe anak 5, enek salah siji nek anak niku sing kuwat disayang niku mesti enek. Yo ngoten niku lek ngekeki malah didelik-delikno. Ning arepe jumur-jumure liyane kaya-kaya malah gak kei dhewe. Tapi meneng-meneng oleh akeh dhewe lho ngoten niku. Saged ta Bu nggih? Saged diwelasi kok. Disayang. Wong mukmin iku disayang Allah. Mulane penampilan teng donya niki ditampilno ora penak dhewe. Tapi padahal sakjane cara hikmah sing paling penak niku wong mukmin. Wong sing ora mukmin niku mikir kapal terbang mikir ternyata sing gunakne wong mukmin dienggo ibadah. Sing mikir ke pabrik lambi ora salat tripek engko sing gunakno klambi nggih salat sing wong mukmin. Wong mukmin salat ora usah gawe pabrik lambi wis iso salat. Nek dipikir jane sapa to sing mulya kuwi? Wong mukmin ngoten lagi. Sajen tapi wong niku gampang didrujan iki sing mulya sing ndi? Napa anwarus sarair niku panjenengan kali Allah ditutupi ngangge kata itizuai. Kandele penampilan lahir sing ora nyenengno niku nutupi mulyane atine wong mukmin. Sing sakjane banget pentinge lan magane. Asline ngoten muncule pabrik klambi niku karena Allah tesih ningali wong mukmin sing belum salah. Dan anane iki ana pabrik kapal terbang, pabrik kapal laut niku mergo Gusti Allah tesih ningali wong mukmin do gelem lunga kaji. Sakjane ngoten sakjane. Tapi niku gak dituduhne kalih Gusti Allah mergo saking mulyane wong mukmin. Nah, termasuk napa?
Nah, termasuk anwarus sarair itu adalah hak waliyah, hakikat wilayah, hakikat kewalian, wong dadi wali. Niku dirahasiakne kali Allah. Lek nabi malah dikongkon ngetok. Mergo tugas. Ya, tugas. Nabi rasul kongkon muni, kongkon ketok, malah lek perlu nantang dikai mukjizat. Tapi lek sing jenenge kekasih niku mboten oleh ngetok. Ngoten, kekasih wali niku mboten oleh ngetok. Disimpen jenenge wali kekasih kok diomong-omong. Niku anwarul wilayah, anwaru asroril wilayah, cahaya sirri para wali, cahaya sirri kewalian niku pancen nggih ditutupi kali Allah Taala. Mergo Allah niku melas dhateng wong mukmin liyane. Wong sing maksiat niku Gusti Allah mesakne. Mergo lek wali-wali niku jumbar ketok tenan, wong niku jelas-jelas ketok lek wali tenan. Terus secara hakiki lho. Sing kata kalau sampean ngarani wali lak gerayang-gerayang. Sing jelas ya wali murid. Angger anake sekolah ya dadi wali murid. Niku jelas. Mboten wali pangkat kedekatan kepada Allah. Nggih. Pangkat kedekatan kepada Allah itu oleh Allah dirahasiakan hakikatnya. Paling ditampilno tanda-tandanya. Lho ngoten mawon tandane mboten jelas. Ya, mergo sing saged ngimitasi niku kathah. Sing imitasi niku kathah banget sampai sulit dibedakno endi sing imitasi endi sing asli. Pancen barang kan larang mesti akeh sing niru malah. Nggih, barang itu kan larang malah akeh sing niru. Tapi lek barang murah-murah ngono ora patek enek sing gelem niru. Meren niku nah kenging apa kok diwastani wong mukmin diwelasi Allah nalika wali didelikno. Mergo lek sampe wong mukmin niku roh lek kuwi wali tapi nyatane dhek ahli maksiat, sampai ora percaya lek itu wali, sampai nyenyek lek itu wali ki dhek roh. Nah niku bebayaran. Mulane sing jeneng wali niku kalih Allah pancen dirahasiakno. Ben napa? Ben upama nek sing kecentok nyeneni wali, ngelokne wali, niku wonge niku mboten kedusan mergo ora roh. Oh, ngoten lho nggih. Zaman nek wis niku bupati lho, ngoten terus zaman ketemu Pak Bupati pas dahar bareng-bareng. Pas bupati kali bupati sak keluarga dahar rujak dan pinggir patan wonten upamane nggih, santai-santai. Lha sampean lek roh niku bupati kok terus ora hormat lagi elek. Tapi lek panjen Pak Bupati niat nyamar Pak Bupati lek kok kaosan oblong celonoan serodok cekak ngoten. Bu Bupati ini barang ya macak desa. Terus minggu teng warung dahar bareng-bareng teng niku sampean ora masalah. Banyak orang roh, nggih. Tapi lek sampean wis roh, kok terus ora hormat, lha iku dadi masalah. Ya, supaya sampean ora kebebanan hormat terus-menerus. Kalau jenenge bupati ya sok macak bisnis, sok macak mereman nyamar. Ben rakyat ora kangelan ngurmati. Semanten mugi Allah Subhanahu wa taala niku ndelikno para wali niku krana welas sampeyan nek roh ku wali tenan ku sampeyan nang ketok roh ku wali sampeyan hormati akhirnya sampeyan kangelan ngurmati terus gak sida ibadah malah. Oh, ngoten. Pun niki pun rampung juz awal kita mlebet sakniki juz kalih bicara soal wali. Cara soal wali sing dikaliti ngangge soal anwarul asrar wau.
Wa qala radhiyallahu anhu, wa qala lan dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu, subhana man lam yaj'alid dalila ala awliyaihi illa min haitsid dalil alaihi walam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Iki dewe kita rada mbulet tapi jane ya ora mbulet. Subhanaman maha suci pangeran Allah, lam yaj'al kang ora masang sapa Allah ad-dalila ing tetenger ala awliyaihi ing atase pira-pira waline Allah. Wali niku kali Allah ora dikei seragam. Maknane tenger niku seragam. Lek tentara lah jelas, dancer jelas, tentara jelas, hansip jelas. Nggih. Bupati jelas, satpam jelas ngoten. Niku duwe seragam, duwe tenger diwi-diwi. Tapi lek wali niku mboten enten tengere. Dan wali niku mboten enten tengere. Ila min khaisid dalil, kejaba saking endine panggonan ad-dalilu utawi dalil iku alaihi ing atase Allah, kecuali Allah sendiri yang memberitahu bahwa itu wali. Jadi wali itu ora iso pilihan. Wali kok kongres. Ayo milih wali, mboten iso. Lek wali kota iso. Wali kota iso. Tapi lek wali kekasih Allah, niku sing dudune ya Allah dhewe. Lho ngoten. Walam yuwassil lan ora nekakaken sapa Allah ilaihim maring aulia. Ora wong iso ketemu wali, ketemu hakikate wali. Lek ketemu wong sing dadi wali iso. Tapi ketemu terus sampai sing ketemu niki paham tenan nek wong niki hakikate wali niku arang-arang iso. Ngoten lho maksudnya niku. Sampai ketemu salaman karo wali. Wali tenan lho kudu wong nek wong saleh tandane kathah, wong saleh jelas ana tandane. Pokoke anggere ngamale cocok karo syariat wong saleh. Penak iki tandane, tapi lek wali wong iki disayang Allah tenan apa ora? Jadi kan duwe tandha sing didelikno. Nek sampean cah lanang-lanang cah nom-nom ndelok cewek iki sisirane sapa ora iso bedhek kok. Lah kok digunjakno berarti sisirane ora mesti. Digunjakno mergo padha pengurus OSIS ya iso. Nek duduk padare saged. Digunjakno malah budal pegatan ya iso. Nggih. Jadi nek soal tangga iku gandeng rentang iki sisirane ora mesti. Karena apa? Tanda mata bahwa dia kekasih itu mesti hanya diketahui antara kekasih dan yang dikasihi. Kadang-kadang nek lirik-lirik antok ana wis iso ketemu. Sama nyono lek iki wong lirik-lirikan ini sekedar wedi arep dicopet. Padahal ngelirik iki krana ngomong-ngomongan nganggo bahasa mata. Nah, bahasa antara kasih sayang Allah kepada para wali itu orang lain tidak tahu. Kecuali orang yang memang akan dijadikan wali juga oleh Allah. Lho ngoten ilaman kejaba ing wong aroda kang ngersakaken sapa Allah ngersakaken anwasilah ing yen to nyambungaken sapa Allahu ing man disambungno ilahi maring Allah. Lek enek wong kok karo Allah dipethukno wong sing wong kuwi wali. Jur. Ngono niki. Si wali niki mara kebuka rahasiane lek dhek wali. Jur wong niki ngerti tenan nek kuwi wali. Mergo rasane ngerti wali ora kaya wong neliti iki bajingan apa duduk mboten ngoten lho. Lek iki bajingan kok duduk kan didelok saka melanggar hukum apa ora. Ngono lho. Tapi lek neliti iki wali apa duduk iku mboten nek diteliti model ngoten.
Soal kewalian itu nggak bisa diteliti. Hakikatnya kewalian itu hanya bisa diketahui oleh orang yang oleh Allah Ta'ala orang itu memang akan diusulkan kepada Allah. Nek wong niku arep diusul ning Gusti Allah, maka dia akan dipertemukan kepada kekasihnya Allah juga. Dan terus apa sih ngurusi Allah itu? Dan mulane nek unen-unen nek dipahami sak gedhakan niku kaya gak patek pas. Ngerteni wali karo ngerteni Gusti Allah itu gampang ngerteni Gusti Allah. Ya kayak mboten pas ya. Kayak mboten pas. Tapi saja pas. Mergo lek Allah niku genah. Pengere genah. Enake dunya iki mertandani enake Gusti Allah. Wis genah, Allah mukhalafatu lil hawadis. Pokok siji ya berarti leci, ngoten nggih. Pokoke angger iki ya duduk, ngoten angger iki duduk. Allah pokoke siji kabeh karo sing terbayang. Lah nek wali iku padha karo awak-awakan. Niku mangan awak dhewe mangan. Cuma bedane ngene iku wae nek sing kula gambarke nek wali niku mangan rasane iku kabeh maca tasbih. Tapi nek sampean sing duduk wali mangan ya laplop ngono warak ngoten mawon. Padahal bentuk lahir ya padha persis. Oh, ngoten. Wa dalila ora ana kang bisa nuduhaken Allah ing atase Gusti Allah apa siwahu saliyane Allah. Walau sulawan ora ana kang bisa tumeka ilahi maring Allah, walau sulawan ora ana kang lan ora ana kang bisa tumeka ilahi maring Allah biwiri kelawan liyane Allah iku gak enek. Wong iso wusul teng Allah ya krana diwusulne Allah. Wong iso ngerti Allah ya mergo dingertekne Allah. Nun sewu lho niki sak-sak sing tau ngaji mantek atau ngaji filsafat atau ngaji ilmu kalam. Nah niku terus enten dalil akli niku terus pundi? Bilih dunya saisine niki dadi bukti sifat wujude Allah. Loh, soal urut-urutan bahwa setiap apa yang ada yang kita lihat ini selalu berubah-ubah dari tidak ada menjadi ada. Ini cara menyusun dalil. Dari tidak ada menjadi ada berarti ada yang mengadakan. Siapa yang mengadakan? Tentu yang punya kemampuan mengadakan. Nah, itulah susunan dalil yang sampean ketahui. Saiki nek sing ditakokno duduk kuwi. Lho, ning utekmu kok iso muncul kesimpulan ngono kuwi sing memunculkan utekmu ngono kuwi sapa? Niku lak wis dikabari. Nek upama niku mboten dikabari Allah sampean nganti saiki tetep gak ngerti. Berarti sakjane sing duduhne enake Allah niku duduk dunya saisine iki ya Allah dhewe. Ngoten lho maknane niku. Dadi lek niku wonten dalil akli niku. Lho iya dalil akli niku lak mulane dibatasi dalil akli. Dalil sebatas akal. Dalil kesimpulan-kesimpulannya akal itu ya hakikatnya hanya sampai kepada kemampuan akal. Jenenge dalil akal. Tapi hakikat yang namanya hakikat atau hakikat substansi wong sakniki kan. Hakikatnya sesuatu itu hanya bisa diketahui kalau Allah yang memberitahu.
Sampeyan kok ngerti lek ngono ku atos ngene. Watu atos. Sing ngabari lek watu atos iki kawutan iku sapa? Wah, itu hukum alam, Pak. Setiap orang hidup, lah iya. Setiap orang hidup kok bisa begitu, itu yang membuat onderdil menemukan begitu itu siapa? Bukan Allah diri ya. Mulanya saja nih, untuk bisa usul kepada Allah, itu ya tidak kepada siapa-siapa, tidak melalui apa-apa, usul kepada Allah itu ya karena diusulkan oleh Allah. Itu kepada Allah. Begitu pula wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono ladalila ora ana sing iso nuduhne Gusti Allah liyane Allah dhewe. Auliyahu utawi pira-pira kekasih Allah ya ngono uga. Walama kana lan nalikane ana apa al-wusul ilallah maring Allah taala. Ora ana iku layakmu ora ana apa wusul ora ana iku illa bil inayati kejaba kelawan pitulunge Allah wal khususiyat lan keistimewaan saka Allah wa yastakhil lan mustakhil apa an yakuna arep yen to ana sapa Allah ana iku yutlabu disuprih sapa Allah iku yakunu usul ya wa yastakhil lan mustakhil apa an yakuna arep ento ana apa usul ana iku bitolabin sebab digoleki sababin utawa krana ana sababe dan iku mustahil kana mongko ana sapa auliya pira-pira kekasih Allah al-maksusuna kan diistimewaaken kabeh bil qurbi kelawan keparek minhu saking Allah ana iku kadzalika kaya mengkono-mengkono ora ana dalile. Jadi kalau untuk ketemu Allah juga enggak ada dalilnya, begitu pula untuk mengetahui dan ketemu wali itu juga enggak ada dalilnya. Lho jenenge rahasia. Nek dituduhno lak jenenge dudu rahasia. Ini nomornya pinten Pak lek badhe buka lemari ini. Kan nomor rahasia. Yo rahasia kok ngomong. Yo coba takokno nggih. Sing iso buka ya sing duwe rahasia dhewe. Udah. 5 karena lama khola'ah 5 krana barang kala akan wis paring sapa Allah alaihi mengatasi aulia paring al-qur'a ing peparing al-azimata kang agung wa tawallalan wis merintahi sapa Allahum ing aulia merintahi biminane iklan pira-pira karnograhe Allah al-jasimati kang agung mula saka kuwi krana agunge kuwi mula sing ngurusi Allah dhewe pastofa mongko nyelir milih sapa Allahum ing auliya dipilih li nafsihi kedue awak dhewe Allah panjang wali niku digawe Allah memang untuk Allah sendiri gak oleh diurusi liyane ngoten waqtaso lan ngistimewaaken sapa Allahum ing auliya bimahabbatihi kelawan cinta kepada Allah wa unsihi lan aring kelawan Allah wa tahhara lan nyucikaken sapa Allah asrarahum ing pira-pira atine aulia disucikaken min anjasil aliyari saking pira-pira perkara liyane Allah kang najis perkara sing liyane Allah niku dianggap najisi ati. Lah niku atine para wali niku disuceni ngoten niku. Mboten oleh kena arya. Wasana lan reksa sapa Allah qulubahum ing atine auliya. Direksa bima kelawan barang auda kang wis maringi sapa Allah. Nyelehaken sapa Allah ing pihak ing dalem kulub
bayane minal anwari saking pira-pira nur wal asrar lan tegese pira-pira rahasiane Allah pakanu mongko ana sapa aulia lidzalika krana mengkono-mengkono duwe nur lan asrar ana iku sofiyatahu dadi napa sofiyatahu dadi wong kang bersihaken ing Allah fi ibadihi ing dalem kawulane Allah. Enten sing maknane sofiyatahu ing pilihane Allah, saringane Allah fi ibadihi ing dalem pira-pira kawulane Allah. Wa khobayahu lan tegese pira-pira simpenane Allah fi biladihi ing dalem negarane Allah. Jadi memang asyik, unik Allah ndamel para wali niku asyik lan unik. Tutupe kandel mboten angger wong ngerti, lek enek wong ngerti niku wali, berarti wong niku nggih ngaku-ngaku dadi wali. Lek ngerti niku wali, ngaku-ngaku niku wali, lek kok duduk ngono. Nek wong muni-muni ngene iki ya padha karo muni lek ngono aku ya wali misale. Akhirnya mboten kenek, mboten saged. Li annal haqqo kama qala kaya oleh jauh sapa Allah tiba bil isyarat ing dalam setengahe isyarah pituduh rahasia anu saking Allah Subhanahu wa taala. Dawuh sesundi auliyai tahta kibabi la ya'rifuhum ahadun ghairi. Auliyai utahe pira-pira kekasih ingsun iku tahta kibabi ana ing jerone jubah ingsun. Maksudnya jubah niku sifat. Iku tahta kibabi ana ing jerone cungkup ingsun. Kubah kok jubah ya. Tahta kibabi kubatani kibabun. Iku tahta kibabi ana ing jerone cungkup ingsun. Jadi kaya ditutupi kekep ngoten. Waya arifu ora kenal rum ing auliya sapa ahadun wong siji wiri sak liyane ingsun. Nek napa Gusti Allah cemburu lek sampe enek wong liyane Allah, nek enek sampe liyane Allah melok-melok ngurusi wali niku. Ngoten. Wa hadza utawi iki dawuh la ya'rifuhum ahadun ghairi. Ora nek sing kenal wali kejaba ingsun dhewe iku min ghiratihi. Setengah saking kecemburuane Allah alaihi ngatasi aulia. Di anal haqqo karena sak temene Allah taala iku aghyaru luwih cemburu ala aulia ing ngatasi ala aulia ing ngatasi pira-pira kekasih Allah min an yuzhira cemburu min an yudhira ing yen to ngetokaken sapa Allahum ing aulia diketokno ilaman maring wong layak arifu kang ora ngerti sapa manhum ing aulia mula saka kuwi falam yaj'al mongko ora ndadekaken sapa Allah li ahadin kedue wong siji ora ndadekaken dalilan ing dalil ing pituduh ing tetenger alaihi ing atase aulia illa min haitsu dalil kejaba saking utawi endine dalil iku alaihi ing atase Allah alaihi ing atase Allah walam wasil lan ora nekakaken sapa Allah ilaihim maring aulia mang ilaman kejaba wong aroda kang ngersakaken sapa Allah ngersakaken aniwasilah yen to nyambungaken sapa Allah ing wong mang disambungno ilaihi maring Allah dhewe li anahu karena sak temene Gusti Allah iku yalbisu nganggo akan sapa Allah hum ing aulia dikanggo akan nganggokno libasat talbis ing sandangane serupa ing sandangane kemiripan ing sandangane penyamaran bainal anami ana ing tengah-tengah pira-pira makhluk wa yudhiru lan nampilna sapa Allah hum ing aulia
ditampilno bima kelawan penampilan yuhkiru kang ngina sapa Allahum ing auliya diina fi ayunil khawas ing dalem pira-pira pandangane wong istimewa wal awamilan wong awam. Wong khusus dhewe iku sok sering ketlayak iki wali apa dudu ngoten niku wong khusus wong sing pinter-pinter niku dhewe kata sing ketlayak. Ngoten. Salam yakun moko ora ana kuliah akadin kedhi wong siji apa dalilun bukti alaihi ing atase auliya awusulun utawa nyambung bisa babin kelawan melantaran ilahi maring auliya. Niku mun jelas. Intine ngeten, intine. Wong ku gayuh cita-cita kepengin dadi wali ora oleh. Berambisi pengen buka wong liya iki wali apa duduk ya ora oleh. Lho ngoten nek pancen wis wayahe kowe ngerti kuwi wali karo Allah kuwi dibuka. Nek pancen kowe gak manfaat ora perlu cedhok wali ora didudusno. Perlune napa? Sampeyan ben ora sibuk ngurusi perkara sing gak perlu, urusana tugasmu dhewe-dhewe. Mergo sing penting panggah perintah lan larangane. Kowe ora usah ngurusi silsilane bosmu. Ngoten lho maknane urusana tugasmu sangka bos apa lakonana. Upama kok kowe engko ditimbali bosmu iki silsilaku ladenono lho. Ngoten lho nggih. Iku sing milih dudu sampean, sing milih bos sampean dhewe. Oh, ngoten. Jadi sing ngerti niku mengki ya Allah dhewe lah. Wong kok iso ngerti wali niku mengki sing ngertekno nggih Allah dhewe. Mulane soal wali lan mboten wali jane ora perlu dibahas. Mergo sing perlu dibahas iku ngoten jenengan iki dadi kawulane Allah iso nglakoni perintahe apa ora, iso ngedoi larangane apa ora. Mergo sing dibolak-balik diomongno ittaqullaha haqqa tuqatih. Dene ana ayat ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ilinga wong sing dadi kekasih Allah kuwi ora duwe wedi, ora duwe susah. Nah, ini wong kafir dadi kekasih Allah. Wong kafir ora wedi, ora susah. Ngoten. Lah yen pula lala wedi ora, lah nek isih wedi berarti isih durung wali. Wedi kelangan sego, wedi kelangan bolo. Niku mawon. Niku lek tinggi sekedar tetenger padak-padakan. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saestu-estu dipun paringi pitulung dening Allah dados tiyang ingkang saged nglampahi perintahipun Allah. Monggo kita tutupkan dengan sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum